nunggu kowe, kowe gandeng wong wedok, aja kakean susu ora ape. Lah ngopo? Ya susu ki apike loro nek kakean susu ya ting trembel. Oh iya, susu ki loro. Ora pareng nakal ya cium. Cium pede. Ora apa-apa, ger kulit karo kulit ora apa-apa, meneng kowe. Alah kok ya. Pengen sewu, mek aja diakep. Nek ngene elek kesebanter. Nek ngene ora krungu. Lah. Kebal tipis. Kaya kenal aku. Kuwi dek latihan ora ngono. Lah nek kecedaan rak gembrugeng. Lah ya telinga. Wis tau. Wis tau latihan tak pengen ngono malah. Oh,
celaya ku Alhamdulillah iki mbeng iki nggawa penggerong waras kabeh. Iya. Ya men dilanjutke yo Pak Pardi. Ya. Seringipun kawula sak rombongan atur kula nuwun ya wonten ing tlatah Desa Tunahan Krajan Kecamatan Keling Kabupaten Jepara nduk. Wah ya matur sembah nuwun awake dhewe wis kepareng sowan mrene. Ditimbali ana ngersane ya kuwi panjenengane Bapak Hartono kelawan Ibu Ewit Yusra ya ing wigati nggih punika adicara utawi dalam rangka syukuran khitan panjenenganipun
Adimas Junior Maheswara Joti Nanda Hartono yo wis rong tahun kepungkur disupetke matur sembah nuwun yo muga-muga kanthi lantaran supit iso dadi bocah sing iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa nduk yo ngabekti karo wong tuwa ngajeni karo wong tuwa yo tresno karo wong tuwane kedua orang tua yo karo tiyang sepuhe wo yo amin. Ah inggih menika kepareng matur ingkang minulya menjaripun biksu sangha Bante Sujana kalian Bante Kemadiro yo lajeng petinggi desa tunahan panjenengan Pak Kasmoto Biyantoro lajeng para dalang ingkang ugi rawuh panjenengan nggih menika ana sepisan panjenengan Ki Dalang Sasmita Cakra yo angka kalih Ki Dalang Karta Luwes angka 3 Ki Dalang Suryono angka sekawan panjenengan Bapak Gusno yo matur sembah nuwun matur sembah nuwun nduk sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe Pak Hartono karo Bu Wewit yo matur nuwun yo sak mampune yo nduk yo ora apa-apa sak mlakune yo karang yo mergo kahanan yo tur iki yo ora aku sing njaluk kaya ngene iki wo kaya ngene kepiye lho kahananku lho nduk apa lah kahananmu kepiye wes medun saka ngebis tepar ya untunge ya njur kerokan ngombe obat terus nggo turu oleh sak leran alhamdulillah iso entreng ya ya arep isih rada krekes-krekes angel labot ya ning ora dadi ngopo ya ora apa-apa awake kaku-kaku kemeng-kemeng ya ora apa-apa ora dadi ngopo iya kok nduk ya langsung wae langsung rasa suwe-suwe ya bintang tamune cacah papat ya Mbah Maloyo ora gelem rene lha ngopo rombongan wedok walah lah tak kira ki penggirong kok ya kepodo kok kelambine kok ya apa iya kuwi sengaja modho. Lah iya Kang Sen kuwi. Oh iya. Heeh. Ana Mbah Waluya, terus ana Mbak Elisa, ya terus ana ana Mas apa Mbak iki kaya. Ana Mas Sabri karo Mas Sukimin, ya. Iya, wis kon ngendika Mbah Waluya. Heeh, sing minangka cucu yang ngajurin ya wilu jeng dalu mbak walu ya iya wilu jeng dalu mbak cange je matur nuwun niki ngirit kali wedoan wedoan telu mongko ngendruk ngendruk sing anak kula kabeh oh nggih nggih mbokne do mati dadi yo gek karek iki kok ya ngono ki ta ya dadi jumeneng jale jumeneng ambek nggih aku niku nek lungguh malah darani sing wiyaga niku lah kuwi kok ya kuwi do nganggo klambi ya turah aku wek donan dadi nggih kula nuwun wonten ngarsanipun yanipun ingkang maha mengugati yanipun Bapak sinten Bapak Hartono nggih matur nuwun kaya pirsa nek sesuk aku ki pipil dadi yo kedi pipil piye pipil niku nyicil bank niku niki enten Denok Ayu Roro Gandes Luas Mimin Sutra Ungu kalian Denok Aprilia nggih yeah. Kalian Denok Elisa do ngadeg kabeh yo do nyekeli dek dhewe mike ayo do nyambut gawe slak wengi legem bebiar nggih heeh slak adem barang ya ha kula niku bingung nggih ngajak anak kula telu niku bingung sebabe ha Mene rong. Cek ha. Kok kaya neng Sekeng calu wilu sing calu Mbah Waluya. Teh Yusuf. Je wilu sing. Wes kanti yo. Ha. Kendro. Kanendro. Ayo.
Ganendro kok ganti kok? Ganendro, Ganendro. Sih, Wilujeng Dalu, Sugeng Dalu, sedaya mawon masyarakat wonten niki pundi daerahe niki? Kerajaan. Desane pundi? Tunahan kerajaan. Tunahan. Nggih, wonten dalemipun Pak Hartono, Bu Hartono. Dalemipun Dek Junior. Nggih. Nggih, matur sinten nuwun sampun dipun timbali mriki ndherek Dek Donga mugi-mugi Dek Junior enggal jangan. Lampun. Mpun no? Wis rong taun kepungkur lho. Oh, wis rong taun let's speed. Wis. Anje, mugi-mugi dados bocah ingkang migunani tumrap bangsa lan negari. Amin. Nggih, mengkari ngenyami hasile. Nek raine ki ayu nek kok suarane kaya makelar terbintang. Yo tambah. Ayo alon wae no matur ngerjane Bapak Ibu Biayi Lenggang. Niku pon kula halon-halon agen sampun. Iku wis termasuk wis bar diaya alus kuwi. Sampun pun diaya. Niki kula kalih teman-teman kula sing cantik-cantik. Anakku sing nomor loro ge omong. Sek sek. Cek cek kok sek. Oh, pun lah kula wae. Dumeh cahene kowe kok. Cek. Oh, lah nggih, cek cek. Nah, iku mau ora cek cek kok. Sugeng Dalu, Mbak Limbo Macangi. Inse Sugeng Dalu, Mbak Apri. Kowe Yusuf Angsor. Inse. Kowe le omongan lanang bae rasa. Kok kowe malah dadi melu kemayu iki piye to? Ngene lho, konsep iki di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Ya ora, ngono kuwi wis ben kene wong loro ae ngono rasa. Oh ya wis. Malah melu gelungan. Iya. Kok ndak ndak cantik ngatur. Sugeng Dalu Mbah Wal. Heeh, Wilujeng Dalu karo bapakne kok Mbah. Oh, Pak. Marak ngono. Ki sak brolan telu kuwi. Nek ndedonga kagem Dik Junior. Nggih. Mugi dados putra ingkang migunani tumrap bangsa negara tuwin agaminipun. Amin. Nggih. Dan dipergunakan apa mestinya? Apane? Nek kitan kira ya. Wong iso. Nek ngono kuwi soalnya kok ora tau kok. Oh, ora tau. Kulo dhisik disunat ora kitan. Oh, iya. Dikerik unir ngono kae lho, Mbah. Apa gudiken wong piye to? Kak gudiken lho. Piye to? Lah nek wong wedok kira ya dikerik kunir. Oh. Nek nek wong piyai kakung rak disupit ngono ta lah piye sih pae dok rembuk apa ta kok sunat supit ki ngono apa ta ki modele piye barange kaya ngopo ngono lho ngene lho nduk ya nek crito aku ra paham rak ya aku wajibe takon terang ngene kok ta Mbak Limbo mas oh lah bener lah ngene nyedak otak critane kek diceriti mbak bae mas pae critane kok dicara panganan tahu rak modele kaya ngono lah iya cara es krim kaya ngono lah iya disupit ki panganan nopo ya aku rung ngerti dadi ngene ya nduk wong supit kuwi ngene dadi nek jaman biyen kuwi dadak dilungguhke nganggo bong nek saiki nganggo dokter dadi ngene lho bentuke iki ngene lho nah ngene ta pedang yuk kene iki disuntik cus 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 yuk del ngono wis kuwi jenenge supit kaya ngene iki ngono lho kok kowe ndak jambangane takon nglangak medun nah wis padha nah ngono kuwi wis apa jane kurang luwi ya aku yo kamu yo supit po dhisik kono dijepitke lawang kok ora he cokot kekiri malah apik tatune walah jane aku suwante niki nggo ngipur para tamu aku pan golekke jodoh dalange to Pak lah ngopo kok iso ngono lah kono yo wis remaja. Terus? Aku ya blas rung kepok single karo piyai kakung lho. Ke single wong lanang aku merinding. Apa? Rung kilo-kilo aku gredek ini. Apa wiyoga? Jadi iki nek ke single kesenggol wong lanang urung tau nek ke single truk gandreng malah. Oh kalau mau aneh nawani kok nawani Yusuf saya alim sih bisa kecilikan ini sak putumu loh lek masamu apa harap udang putune apa biye lek mau derek gladen regeti pakliran penjenengan gede Yusuf jih matur sembah nuwun gue kalau derek gladi wano kan setuju menikah ini acarane rejang hernowo supek rejang pun pripon dah menikah rejang ki ngiris herki banyu nowo ki dalan tadi ki ngiris dalan banyu nah oh keran
keran apa peranon? Keran. Yes, iki rak mengsane pan kuwi tak jelaske kuwi malah drong banget. Ngiris dalan banyu iki tegese gorong-gorong lho ya, Pak. Kan dalan banyu. Gorong-gorong. Anu ya paralel. Aku pancen anakmu sing cubluk dhewe kok, Pak. Walah tetak iki ngethok manuk ngono wis wis lah. Wong lho. Heeh lho. Iki ora saru ora niki. Iki pancen adat. Lah sunah. Sunah kuwi kudu ngono kuwi. Heeh. Nek wong lanang kuwi ya kuwi sing jenenge wong lanang iki gampang kapok. Gampang kapok. Kapok pripun to? Kapok. Lho, nek wong wedok bayan bola-bali, nek wong lanang sunat pisan tok wis. Ora nek kok sunat ki bola-bali. Nek bola-bali ngepokno. Lah yo entek paitane. Pak. April niku le sunat ping pindho. Kok iso? Masa? Pertama tak goleke bong supit lanang to. Digoleki diobok-obok ora ketemu niku mboten ketemu niki dereng wayahe disunat ngono kuwi. Terus bar tak goleke bong supit wedok ku langsung tolang-tolang ngene iki langsung. Dadi pindho niku. Lah dokter sing lanang kuwi bong supite lanang ki sing doblak-oblak ki ora ndekku kok. Putil. Awis siji perkarane. Putil kok 10 senti. Wis ora sah. Dok rembug kaya ngono kuwi. Wis sing penting ndedonga wae muga-muga putra kang sampun kasekitanaken mereka enggal cepet ageng pinter migunani tumrap ibu. Amin. Cekaose dadi mutiarane ing praja satriyaning negari. Amin. Dek Junior mugi-mugi menjengat dadoso priyo pribadi ingkang setya. Amin. Ada dadi apa? Jaler. Apa jaler? Kulino ngujo barang sakler. Iya. Kuwi rak ming jarwa dosa. Nek sing jeneng priya iki ya ning priya sing apik, ning priya sing elek. Nek sing apik, Pak. Nek priya sing apik iki pe iki kepengine utawa pengin membahagiakan keluarga. WP. P. R. R. Rezeki banyak sedikit harus disyukuri karena itu paringan saka sing kuwasa. Ingin ngalah daripada menang sama keluarga apa-apa dinaiki keluargane. Ngalah. Ya, ya itulah pria yang baik. Oh, pria. Jenengan klebu ngoten niku mboten, Pak? Aku klebu sing kuwi nek pria sing elek iki P iki penipu, perayu, penggombal. R. R iki rayu aja ya wis maut gombal pokoke kudu mari-mari kena. Nggih. Ingin menang sendiri. Ya, ya itulah pria yang jelek, ngono wae. Kaya ta? Mbah Waloyo. Ning wudu aku. Lah, nggih, napa niku? Oh nggih. Niki enten mamun rutan, napa niku? Diwaca sik mbok siji. Lah iki nek maca bareng genah pelo. Nggih. Oh, sik. Ki dari Mbak Ati yang ada di Hong Kong, nyuwun gending gubuk asmoro kalih caping gunung. Oh, ya. Langsung dipinangkani wae. Iya. Ceket kancane ceket. Ayo dipinangkani anak wedok, Dok. Ya. Minangkani bawa. Ya, heeh. Sing wedok-wedok bawa. Sing rumangsa lanang jenggleng. Sing wedok bawa, sing rumangsa kakung jenggleng, Pak. Lah kowe? Kowe apa? Lah kowe rumangsa lanang apa wedok? Kowe kan kodhok mangan kupat. Apa? Dhuwure wedok ngisore jengat. Padha wae ta. Pokoke nak. Napa? Apa wong ngene anu Mbak Apri wis dilangi ngono. Nek kae ra kodhok numpak pit. Napa? Lah, kene yo ndure wedok ngicare jengit. Lah iki kok payah apa-apa. Jenenge kok 10 cm. Pokoknya aku nek dumduman rokok ngaku kakung, nek dumduman sembako ngaku wedok ngono wis. Wah, ya iya. Pokoke apa-apa oleh. Ya, wah, dadi banci iki apa-apa entuk kok. Dadi banci. Ayo Kak Elisa bawa. Oke. Lapane. Sing jenggleng Pak Waluyo, Pak Dev, sama Mbah Imen. Kalau Pak Desu Kimen, ayo. Dua Mbah ini. Dek Mimin. Dek Mimin sing jengleng kue Radarono, gak marah ini sing don nembang Radarono. Maceng. Nah, kita beli ting suwe kue rek siden kesetrum gitu lah malah. Kandengan, ben bareng. Kau nek jengat. Apa nek kesetrum gitu jengat. Rambute lho. Lah iya. Sing ngato. Apa irunge? Ayo. Saben bengi. Antene kok duwe daging. Nyawa. Go. Ayo. Ayo, Lek.
Gendleng kok mboten mumbul to? Sing semangat to. Aku wis tau mumbul kecandel ngono lho. Iki gagane. Mumbule sing semangat. Iya. Mumbul. Jane aku ra weh mangkat lho, Pak. Lah ngopo? Lagi deres-derese lho aku mak iki, Pak. Walah. Eleh, eleh. Totor teh wong ngono iki kan sensitif kuno Pak. Kesel Pak sing deres sensitif. Sing deres ora nggon konoan ya kupinge. Wah, marai ra doyan mangan. Gila iki aku. Yen memacang hamong karo jenar kuning. Wah, wiyagane arep meneng wae kae kompak. Soale ditanggap nek ora wis. Ngono kok meneng wae wis. Ayo Belisa. Kembang wae weto guno piteng ya Pak, pacitan. Pacitan, Pak. Melenceng adoh men. Ora wurung ya rono. Ora wurung ya rono. Pacitane mlayune ning sapiteng. Heeh. Ning kaya butuh proses. Heeh. Nganti di mamah, ngandu di. Biasane nek esuk. Aku kan ngomong akhire. Akhir dari semua kekayaan iki jane ning kono ya. Sapiteng. Tak kepenak lah saya ngobat tabit kayak gitu. Bawa tinggal ngomah. Tinggal ngomah, yo godol kucing. Tidak nih kereh. Apa tiga dek gesek Pak malah menghasil. Wes tahu tak gadek ke orang iso nebus malah gue kepiye. Panas apa iki hara? Ayo. Mbah Waluyo no jatahe. Arep endi? Kok wis sik no. Panas sudan ya udan panas dirampung wis sik. Aku kok bagian kari-kari. Ayo. Panas sudan. Ning suara kocok dicelok kaya Mbak Yu, Mbak Yu ku. Ora, kowe ora nyuwara, ora nyuwara wae tak alam kowe ke pemenah nyuwara. Ayo. Panas-panas sudane. Panas sudan. Wah. Karang aki deres-deres saya suaranya ya kok. Apa aku dis Pak, apa suaraku gini apa aku disantet sinden-sinden ya Pak. Bisa suaraku ya melengking ngono kuwi lho. Mbok nek dosane ora ngono kuwi carane ya Pak. Suaraku disiki ya iso nek apa sinden iso ngelek iso dhuwur ngono kok saiki ya ngene iki apa disantet. Dites suarane dites. Lenang karo wedok iki kudu dites ben ketara. Coba Mbak Elisa muni endok ngono. Endok. Ayo. Endok. Weh, beda ta. Beda. Cetho lanang. Nih, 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 nih. Nek kamu? Dok. Ya padha ya. Padha wae. Kayak ya lanang jebulane. Arepa muni wedok ki anggar pas watuk ya konangan. Ana watuk wedok ya ora nek. Gelung. Gelungane watuke warok. Lah padha wae. Ayo, Bu. Bubrah. Cek. Kaya ngene kok bubrah. Lah, urung dadi. Pak nanti anak telu ya pentingannya dewe-dewe. Ya iya kok. Kaya Elisa sekolah ngon akademik pinter. Ya iya. Kaya Apri suaranya becek. Kaya aku rupanya yang cantik kan mau ya dewe-dewe. Dewe-dewe. Wong ke jatahnya dewe-dewe. Ya iya. Rupaku rada kuciwan yang aku rainnya kan mati.
kagel. Jos pokoke. Ayu nek jane coba engko bar gara-gara palimbukan. Kembali ke setelan pabrik. Ringose rojenggote tukul kabeh. Ya ora apa-apa. Ringi. Ayu ki jenggoten ya iso kok. Wong wedok subur kok aku fertil kok. Wong jane iki kudu diang kok cringit-cringit kok suri-suri kae lho. Iki gampang rukul wulune wong le turu nang ndring kandrang kok dadi subur. Ayo. Panas hutan rada cekak ra apa ya ora apa-apa apa kalah karo katrok ayo hutan panas aling-aling aling-aling ora pati rapet Pak ku cengkok ya Pak iya ya garapan kok nek biasa ndak monoton juare waduh jan aku kecipratan juare itu Kok ana ndak ndarani apalang cengkok. Meng juare we kok gabyok banyu ra ya. Cengkok. Apene ra ndek ciri khas nggih. Lah, khas kelurahan. Cengkok kuwi beda-beda. Ayo. Cape. Alah alah. Iki ya cengkok meneh. Teknik kok kok kan cengkok. Teknik make. Kok gak sing kari dhewe. Ngono. Kok ora tekan yang tekan ya, Pak? Tekan. Kuwi kaya ora tekan yang tekan ki aji wedhus sekilan. Wedhus iki ngoni-ngoni nek min lho. Aja wedhus. Lah lha lembu sekilan. Lah beca nek lembu sekilan kan koyoke kena ning ora kena. Oh iya. Kuwi koyoke ora kena ning kena. Heeh, ning nek kuwi mungsuhe mengkol buntet. Lah arepa kena kene buntete kebuci. Oh iya. Kuwi apa ki, Mong? Ora ngono ka. Jalinda, Julajuli. Julajuli aku suwe ra krungu. Kudu anyar iki. Anyar, Mong. Lha iku gawa saka kono gogrok ning Demak kono mau macet 4 jam. Iso goblas. Lah iya. Ora usah tekek lore. Kowe iki nyindir karo anakku sing iki. Lah nyindir ta? Lha iki ayu ning tatone tekek kene iki marep medun. Madep kodon tekek tetep. Ning anggere seminggu ratus tak ungak tekeke munggah ganti. Tekek kowe kok ora betah gondo. Tak kon jalan-jalan kok Pak tekeke tamasya. Ana kayu nggo nyangka gedang. Kae ketrek melompat galengan. Duwe bojo ayu bola-bali ilang. Weh, ben bojo elek sing penting pinter golek utangan. Ngono kuwi lak mengku yo nane. Kayak lorek ya tekak lorek wong iki mau ya minangkan iki lho sing nganggo ndite mau kae sing nganggo topi kae mau njaluk tekak lorek oke tekak lorek mbah bola bali tak apa kudu tekak lorek ndak seireng arep wis tuwa isa iso ngareng walah diomongi dek iki bakul lareng dadi arep tuwa iki sik kelingan gawe dagangan lah nek ngono kon kepiye maksud lu? Aja deteng clemong iki ning Jepara lho ora sembrono. Heeh, ndarani. Yo ger. Ya wis nek ngono. Yo. Dilanjutke. Dilanjutke. Mesa-mesa mergo sumeh nek kurang marem ya sesuk meneh. Dong matang para pamirsa sing dikelar iki budaya Jawa dilarane nenek moyang kita samya mula tulung dulur ayo padha lestarek Pak Hartono iki nanggap lak wayangan sing sepisan kena kanggo hiburan sing pengendro ngori-ngori kabudayan wayangan nganggo tatanan
Nah iki kabeh jenenge penyanyi. Alah, budalijan ora perlu padha wedi. Karo kanca siji-siji ora perlu iri. Supaya ora nimbulake lara ning ati. Lene iki sing jejer jenenge sinden. Uga ora wedi nadyan mau budalijan. Karo dulur ora perlu padha iren supaya ora timbulake ati setimu. Nek saiki jamane jaman ngetreng pamite kuliah jebul komplek bulus men wehe budale sok mulie mesti aja kawangen bareng kancane do ujian horor to dheweke bayar kumon meneh apa beh ana bocah abg abg nyandang nganggo kok tak delok sak geleme dhewe apa to awake lemu ning kok nganggo cilik kaos nek dudu nyongkrok nyongkrok persis bocah ngawe ngawe apa tok kuwi nek dinggo ngene kok bocah ngawe ngawe. Nah yuk aku kumono bocah APG nyandang nganggo komeng sak geleme sak geleme awake lemu ning kok cilik kaose cilik kaose nek dinggo nyongkrok nyongkrok persis bocah ngawe ngawe bocah ngawe ngawe ya nek nah, nek dinggo ngene kaya bocah ngawe ngawe ning kaya nek suarane iki napa kaya nek suarane wong keplok iki mah lah sandale jepot nek ngono aku mangkel kae bojoku dhewe piye tau lho nang pawon meh nganggo celana sakmene ya hot pen nunggu geni kok genine mati wae bareng celana ne suwe genine murup dhewe wah brabas aku ki gumun sprene iki bojomu apa ki pasange ne pak aku ya takon kok kowe malah goblok to mbok gumun tenan aku ning ya ora apa-apa wong sing jeneng guyon apa meneh ngono sing dadi polisi polisi nyambut gawe ora kenal lawan bengi karo masyarakat yakin mengayomi uya-uya penjahat karo wong sing padha judi judi napa mleh saya abot sing dadi tentara tentara badan harus sehat kuat manggul senjata rela pisah anak dengan keluarga demi membela nusa dan bangsa abdi negara abdi negara wong kaya ngono kuwi abot meneh iki lho dagelane abot kudu penak runtut dirungokke iya nganti kesel iki dalan jagunge mongko iki mbuh mengko pira bagiane ya ya dilunasi rong taun dilunasi rong taun kepungkur lagi ngumpul utang iki mbuh pira mbuhe rak ra ngerti yo ya engko ndak kepengen heeh wis kok do omongan kono awakku ra penak oh iya dadi yo awake do kepiye masuk angin ta oh wah sudah wis masuk angin biasa dadi simbah putri iki mbok ya sing mati karo kuwi nek niki mung ilmu titen nggih Dik Yusuf Ansor jaman semanten nek rungu kae obat kimia to nek jaman anakku kae adem panas ngono ki jarane nyun sewu apa nggo dipipisi mbokne ngono ki lho ki nek saiki ilmu kedokteran kan ono ono terapi urin to saiki jenenge nek jaman dhisik mung didodoki mbokne ngono ki dadi lan marine awake disuwuk lah disuwuk ngono niku lah nek gedene semua tak suwuk ya engko ya ra golek to boleh aku beda lho caraku nyuwak piye tutu dung tandu dus wis suwakan kendang lah nek kowe dadi mbokne kok nambane kae nganggo cara kaya ngono kuwi watake kae ya diwales kowe diwales Pak ayo beli malah ndak aja ndak kur banding-bandingan ukuran Nadia ayo waduh ayo Nadia wadon sarto pemandang suarane ngetan paling ulon apa setia nekal lakon sedang nekal lakon
minum banyu ping gunung dudu payung. Man menjelaske. Bahane saka pring. Ka pring sing mentelung. Heeh. Mentelung pring gunung. Pring petung. Ya dilanjut. Yeah.
matur sembah nuwun. Sampun, Mak. Bunti pinangkani, waya. Iya. Ngopo kowe mau? Eh, ngopo? Pangun jenengan yen sing ngajari kok. Iki mau pamundutan sing sak terus iki ndak dipinangkani. Wong telu sing minangkani. Heeh. Gubuk-gubuk asmara. Oh, gubuk asmara. Eh, mereka ugi wonten pamundutan saking anu ingkang sing dinggak dhewe transit dalemipun Bu Sulis. Bu Sulis Bu Guru ngersake podhang kuning. Podhang kuning karo topeleng barang mau, Mbak. Bu Sulis beroncong lho. Podhang kuning Bu Guru. Bu Sulis piyayi kene. Mas aku kabeh sandhako mbok jajali to. Anyep ya ngene. Oh iya. Aku nek ayo men. Nek mimin ngono biasa. Iki sandal semene dijajali iki kok mimin apri medun iki jebol kabeh. Kapal tok iki sine. Lho kok koyo pelabuhan sikil apa pelabuhan kok kapal tok iki. Iki nek ukurane Mbah Himen ra ono wong biasane 48 to. Heeh. Iki kan sandal wedok-wedok. Sandal kok ukuran 37 38 nek sikil kraton ya 49 48 to ngene iki. Lah kraton kok dawa nang ora jebebeh ngono nek sikil kraton ngono nek trekno ten mbusing mati pancen ngono kuwi sikil kratone ngeblis kuwi. Kraton yang mapanene nang alun-alun kidul. Lah kraton. Lah kebut. Alun-alun Solo. Walah, podhang kuning ya diaturke kita kontes suara. Oh iya ya. Ayo mbuktekake. Ajeng di rencange kalih. Siap. Ibu buaran ngono lho. Ingkang sinten ingkang kapiji. Sik pundi? Mang milih mawon. Lho panjenengan ingkang milih ngono. Wes ora. Gawane jenengan kok. Cih. Panjenengan kang mratite saken, Mbak. Kula niku milih. Apa dilotre men rada meri? Lah nggih, kula iki beto wing kari beto kek ngono sing milih. Tetep lotre iki ndang-ndang tut cendhela ewa-ewa sapa sing besengut bakalan cepet tuwa nyangkali ngisani kendi jeruk purut mambu endrok. Lah iki kok tiba kene iki. Melompat lah, ndrok ya melompat. Ya iya, ya Mbak Dina ngadek ya. Ayo, Nak. Sik, mikir dileh nek ngadek kok ndak. Bengong, ndak nyotroki. Nah, aja dilompati mie digawa mie. Mie. Lah wis. Iki lho halu-halu. Oh, lah iya. Mikir asmane sinten, Mbah Waluyo? Dale diuripke. Paling asma sinten wong ayu. Wesnya. Sek-sek ngono sih. Ora si 10 ora. Derek nepangake nemi kula Dina. Dek Dina. Dina. Dina apa? Dina Selasa apa Jumat? Kuwi Dina. Kemis. Dina Sabtu. Oh, Dina. Mbah Waluyo nyan ya pirsa to nemanku dhisik ra ya cantik ngene iki. Dhisik mergo rusak mergo dirusakke sing kendang jahit to, Mbah. Dhisik ra ya kuwi meneng ngene iki. Apa wong langsung remuk ra ya tau ngalami fast kan to kaya aku. Weh, ngrusak weh kurang 10.000. Ngrusake gak? Ojo jujul ya, Mas. Sing kendang jahit pong. Kok kowe ngrusak iki kepiye apa tok pancal apa kepiye kok dadi rusak? Karo wong wedoke diperlakukan dengan halus ya, Mas. Apa ning dhuwur tratak apa piye kok dengan halus? Oh, alah. Dhuwur tratak. Mbak Dina, niki dak pundi dalemi pipon pundi? Dalemipun pundi kok angel. Dalemipun pundi? Wong Sulawesi iki. Kula saking Giling Gunung Pungkal. Giling Gunung Bungkal. Ngapundi tlatahipun? Pati Jawa Tengah. Oh, Pati Jawa Tengah. Waduh, wis dikira. Kutha sing paling nyenil. Apa? Pati. Paling halus dhewe. Nek patine setenggok ya ora nyenil kok. Iki rono tekan pati ya, Nok. Arah ngendi? Berarti arah Tayu. Tayu. Mangka dhewe apa bareng rombongan? Kalih bapak kalih ibu. Oh, kalah. Berarti njaluk bensin dhewe. Sak keluarga. Bener ding nduk diderekke bapak ibu diterke nek kaya aku kae ngatane wong ayu ra resikone gedhe ta, Pak. Kok diterke sing ngendang kok sing bonang kloro-loro. Iya. Kok diterke bonang sing regap merebab sakit hati ngono kuwi. Dadi aku mah menyakiti satu yang lain, men aku milik bersama tak sedakohke sapa sing gelem ngono Mas. Sentrae kono ki begengge kok, Pak. Karepku niatku sedakoh kok perkara kono le menilai ngono monggo. Nek niatku sedakoh. Iki wis tahu kok saking wedi diterke sapa-sapa malah diterke Wiyoga sak trek iki wis tahu. Aku mbak mau menyakiti banyak teman kok, Mas. Iya, iya di anu. Minggu sing tak tungder.
Apa ini pedang kuning? Pedang kuning. Oh iya. Pedang kuning. Made in Pati. Copi. Dibawani. Dibawani. Latihan wujud emoksi. Nah, peksi ki apa nak? Tak jelas nih. Ora men dijelaske dhewe aja aja. Ora dijelaske. Ora. Arep tak jelaske. Rasa arep rupane meng manuk kae terus gua. Lah sing ditakoni karo kok sing jenenge melu-melu ta ya. Men gek wis. Ayo. Sing wis pirsa ta artine nek peksi ki apa? Burung. Wah. Manuk karo burung ki sedulur. Ayo. Manuk ngono wae kok. Manuk iso naleni katresna. Nah, kuwi nyoto lah buktine tanggaku meteng dhisik. Apa ya? Ora mergo manuk. Lah, mergo pring. Ayo. Pring petaseng sekolah menapa sampun lulus, Nok? Tasi sekolah. Kelas pinten wong ayu? Kelas kalih. Kalih apa? SMK. SMK. Pundi? SMK pundi? Gajah Mada. Gajah Mada. Aku pesen yo nduk, sesuk nek wis lulus saka SMK, aja sekolah ning kono neh, ya. Kang ngeten apa ta, Pak? Lah yo pindah. Lah yo aja. Yo kuliah no aturan kono. Abar iki yo ora nyagak. Sandalmu sing endi, Nduk? Uduk sing kuwi to. Engko cilik malah jembar wi di nodai karo. Iya, sikilku cilik yo, masan. Melengku no, sing penting fokus belajar yo no, wong ayu Dina. Iku dikandani Pak Ditu. Pak Ditu, Pak Ditu. Fokus belajar. Nggih. Wong ayu kaya kowe iki paribasan dagangan saupamane oke sing pengin ngencup. Artine napa kowe? Ibaratnya bunga, kamu tuh bunga banyak yang kumbang, yang sing pengen ngencup apa ya, jenis pengen apa ya? Hinggap, memiliki. Hinggap. Lah, jadi wong ayu ki ya kanugrahane ya pacoban. Ya bol. Soalnya saya tunggu contoh aku bae. Aku kan dewasa sebelum waktunya, aku bisa. Mergo oke kumbang, sing pengen ngencup diriku, dan aku ya menikmati. Makasih. Nah, uzubillah min dalik. Kowe aja, kowe aja. Dirungokke welinge. Pak Dik. Mbak Mimin. Nek welingku nggo kowe, kowe gandeng wong wedok, aja kakean susu ora apik. Lah ngopo? Ya susu ki apike loro nek kakean susu ya ting trembel. Oh iya, susu ki loro. Oh, nek kokean ya ora kaya kucing. Malah kaya kirik uga bang. Ora nek nek gugu aku ya genep 10 pono dadi kena nggo ke bulan mawur wae. Nek nek mana aku tak njaluk. Ngedan. Ayo. Halos manis tumprap hati. Manuk e halus, legi nyenengke. Manuk kok legi? Kok legi ta? Halus manis ya bener ya Pak, manis ya. Halus manis laku tak. Dolanan gelas wedang. Ngadem. Cilik kok napase dawa men ki tandone angin kok endi. Jos tenan. Sing olah swara. Apik pancenan itu panjang tapi gonceng kok isih kalah karo Budhe Kimin. Oh. Kamu harus belajar soalnya iki pancen duwe jong gonceng kok cengkok. Ya ora kudu plek kaya aku no. Kowe harus menjadi dirimu sendiri. Wah. Nyontoke etuk ning aja menjadi plagiator. Nek plagiator ki letter lek. Lah nyontoh predator kuwi predator. Mbak dicontoh. Coba
contoh nih. Orang aku duplek ya nak. Diajari cengkok. Perhatikan baik-baik. Allah. Lenyekel mek ora kudu kaya ngono kae. Ora kudu kaya ngene. Dadi mikir. Lah mikir ra beda. Mikir barang ora usah. Terus swara kinyen sewu, mikir aja diakep. Nek ngene elek kesebanteren. Nek ngene ora krungu. Lah. Tebal tipis. Kaya kenal aku. Kuwi dek latihan ora ngono. Lah nggih nek kecedaan ra gembrugeng. Lah ya. Telinga. Wis tau. Wis tau latihan tak pengen ngono malah ngapun itu lagi korban deh korban lah gue main neko gitu masa minggat tadi orang aku duplak orang aku duplak udah duplak tadi ada penekanan di sini tipis, di sini halus, di sini ditekan gue mau jenengnya cengkok cengkok kalau mending muntir ini rukui orang muntir gimana sih ditekanan ada ndo tadi ndak nek alonan ndak genengan nek kebangtor ndarani wong padu dadi ana penekane tertentu lah wasawikan lho wong tertentu tok ta dadi alus meneh dadi gulune iki kaya kejejelan blangkon ngono lho kok kelelegen riye lho kok blangkon iki malah wong ayu kok apa-apa mung salah ya sal agak mlaku salah mulih kok sinden le ngeterke wong liya salah salah e nggon apa lha nek wong ayu kok mesti didadi bahan sensasi ngoten lho Mbak Limbo jan luputku apa ngono lho ya wajar kok nek wong wedok ayu ki le demeni wong kok ya umum to ya opo Pak Hartono kula kok lengganamu iki lho kok wajah diladeni kok iso salto. Mau itu kok salto. Aja bacotke nduk Dina nek njaluk warah ki sing bener kaya Mbak Elisa ngono kuwi lho. Kuwi cinden smart. Smart, cerdas, keren. Ora nek sinyal. Yo. Golek isi podang. Ku gerdek ini gak gemik itu saya sifat perawan kok mbak nah iya kalau ditambahin mesem sidik nah jadi bahasa visualnya men itu diselingi dehem, selingi watu orang apa-apa Apri kan jadi ya rapatnya ayu mergo mesem jadi kita menarik nah orang nah orang dari lahir mergo di pagri hipo bunga hing ha tiku apa farisesmu metu sesek dedek terus kowe mau lo dilange terus-terus ya kudu dianu to nek bocor sirkulasinya men lancar aku yang buat kelomba alah aja kok aku nek kepuyuh anggar muni kepuyuh mangkat ning kamar mandi lho sido tekan gone sentek iki ngono ki ya entek oke iki ora sah gumun wong kae iki upamane mobil ngono ki tergandeng dadi radiator iki kan gede alah gandeng dadi tombo wah enak selamat kali sing sambe kala lapane sayang cahayu so awan ning omah wis ora krasa keluyuran tak golek isin tak sayang mubang-mubang di jerang gonku golek ora krasa so awan nanti yang ngantil yoga
Sami-sami, Mbah. Ya. Alan-alan. Alan-alan. Waduh, lemu idak pinggir teratapan aku. Ya gak lungguh neh. Nah, iki aku. Ya. Nek di bidak pinggir aku semelang Pak De Sukimen men selatan. Pak De Sukimen. Mbok rapar nakal ngono ki lho. Sampun pun sendikane mbok Jake. Sampun. Nah, kantun monggo wong telu ki. Mono suka nggih menika. Nggih, wae seneng-seneng pokoke. Ya. Daerah mereka ini gue senengnya enak limbuan, ya ini di pol-pol kali hiburan nih, ya. Kingko. Ayo doa jalan-jalan uang telu kue, ngapa aku harapan? Gue kira jalan-jalan pak, kok limbuan ini tekan jam 4 Leru informasi. Bubare jam songo, main kruyuk laler. Sini nak di kruyuk laler. Masalahnya sindir kok batang kok laler. Aku ngatur kenapa Pak mundutanipun menika wonten Gubo Kasmoro mawon. Oh nggih. Gubo Kasmoro. Saking Hong Kong. Ya terus niki nggih enten anu meleh nawala meleh. Apa kuwi? Wacane Sugeng Dalu. Nggih Sugeng Dalu kula badhe nyuwun setunggal sinom nyamat engko kalih caping gunung sampun caping gunung terus engko tiga Gerajakan Banyuwangi. Terus engko sekawan Sambel Kemangi. Nggih mengke disendikani. Ya.
Terus salam mugi kagem setunggal Bapak Mardi, Bapak Sarlan, Bapak Adi sinten ya? Parsal, Bapak Adi Paisal, kalian kirangan iki tulisan apa? Kalian kirangan, nggih. Napa riyen iki engkang dipun sendikani? Gubuk asmara riyen. Gubuk asmara. Wong telu, anu gubuk siji nggo kembulan wong telu kon. Ya aku lek gawat to iki lanang e. Kowe tok tenanan e. Aku mau gumun lho karo Bu Sulis sing kagungan transit mau. Nggih. Mula tekan iku diambungi, dirangkul. Apa Bu Sulis ki ra sadar nek aku ki lanang. Lho saking tresnane karo kowe hobi kok ya. Aku iki yo gaya kok ning kamar mandi bareng kok tutupan nganggo anduk ning sing aurat ki. Aurat. Alah. Lanang iki sing ditutupi ngisor kok sing ditutupi dhuwur ngene. Aurat kok ya. Lah wong April iki saking sopane adus wis jaketan kok kok. Lala didusi napa kok jaketan? Aku nek adus ora gelem ning transit kok. Lah endi? Mesthi aku mandek pom bensin po ning endi? Lah aku nek tindhi yoga semino kae rak ya aku. Berasa kotor to pri aku. Kadhekne semelah aku nek tindhi kan kok nyopot kene dadi teng slampir ngono. Lah anduk ampun ngamboni. Tindhi iki wergane engko nek nyolong sabun kok. Ya. Yeah. Kawiwitan sinten riyen? Iki. Bapak. Bapak mau mrene madang apa, Pak? Dan apa jenengan teng jalan tadi? Ora mangan apa? Ora mangan apa, Pak? Ora mangan apa-apa. Aku mangan. Mangan apa? Senenganmu. Apa? Lodeh. Lodeh. Oh, lodeh kok senenganmu. Lah iya to. Nyingkar nyingkur. Apa? Ora mangan lagi. Wiwitane nyingkar nyingkur. Aku senane ngisor wong bawa. Nah. Aku melu padhalang. Yo geser sing separo-separo iki. Geser gek serpen. Ayo. Lingsem yen ke mutan. Geser. Ben, geser. Malah jagungan. Ayo men, ayo men. Piye ae? Sing apik. Rembug iki lho tekan Mbak Min rego gula saiki piro? Ngono wedok kan rembugane ya kaya ngono to. Nek modeling nek kula mboten ngoten Bu, nek bojoke tok tahlil kae to, anu teh loro tak simpen. Sesuk nek loro tak simpen, kok nek genep 10 kae tak buntel dadi siji kira nggo nyumbang ngono ki. Dadi sing loro teh jempol, sing loro teh jenggot, sing loro teh anu ra apa-apa penting rak ngirit wong wedok iki sing titi. Malah kentel ke jempol campur jenggot. Lah. Kak wis suwe ya iki gubuk asmara kok. Lah lampahan. Hai. Sing apik suarane, sing rungi-rungi ngono. Aku ngopo ra wani natap kono terus? Lah ngopo? Lah dalang iki ekor mripate ngene-ngene terus ya aku ya. Oh, dari tadi kamu dikasih kode-kode gitu. Nek cara normal kan milih Elisa apa milih Apri genah cantik ya. Kok sing dilirik kok aku ekor matane ngene iki, sebenarnya aku ngerti. Seleramu kaya ngono ta? Ora ngono, mimiki elek ning wadahi bayi apik. Nauzubillahi min dzalik. Sosok nurunke dalang ngono kuwi. Kowe papa gelem meteng ngono metune ora bayi ya. Apa jaran sak andonge. Apa mali oboro. Iki mataku gatel lah ora. Sing apik. Ya apik no digotekan ini tunahan kok elek gua apa? Ayo. DM sih. DM. Orang biasanya nek DM. Laki banget toh. DM model sempet kejepit toh. Lampah. Rusuhan ganggu. Kamu takut kalau karirku menanjak, kamu merosot. Boten, cantik Mimin. Iya, pinter Mimin. Iya. Suara hebat Mimin, kamu takut. Mbak bersaing secara sehat, rasa merdukun. Arto dukun ke pengpi telikur Mimin. Nek jatai Gusti Allah berkehendak kun fayakun Mimin jadi artis paling diperuntukkan. Ya kamu akan lenyap. Entah Allah, ono kasine suwi nek aku lho sekental ya Pak nek Gusti Allah ra ngijabahi. Heeh. Nyuni karo Gusti Kakarya Jagat. Ora njaluk karo yo ngapura ya Bu.
rasah. Eh, lanjar ngapura ngapa ta? Lah kono muring-muring iki, Pak. Lah kae iki ora kemuring-muring iki. Lah kae iki ya ora eling nek pas umat ya ngono kae kok lempar. Walah kumat ta. Kumat. Lah lampahan. Bayi wingi sore ngajari. Lah men ta iki. Lelampahan. Oh. Aku nek nyuara nek ora diganggu ya semeleh. Lelampahan. Wis iso ngembruki gampang nek saya maju-maju ngono malam. Kangka wuri. Masak ta? Suara bau apik kok ngene kok diringi reok iki sing jae lho. Lho, cara aku tak antil dhewe lho kok macam-macam. Gelut yo gelem, alus yo gelem aku. Eh, milih cara peteng apa cara alus? Kuwi mimin kuwi sinden nomor 1. Mang critake Pak, ndak kula di anu cara-cara niku sepeleke cara-cara. Lomba nyanyi iki nomor 1. Mang critake Pak kehebatan kula Pak. Pesertane 10 ning sing 9 bisu. Walah. Saurane kan wani tampil ya. Ndak iso. Mentalnya siji, wani tampil kok sepeleke tukang jai bong. Cara aku dadi kowe ora trimo. Ora trimo no. Cerai no. Nah, ya. Telah. Lah ngapa ya, Mas? Kowe lanang apa ora? Wong lanang kudu kudu gendadaki. Nek pancen kowe ora luput kapan dadak ngadoh? Yo, syukur bae. Apa kudu didadak sedumuk batok senyari bumi. Nek kowe bener didadaki, dan dia banyu. Nek salah, kowe kudu ngleganani. Ayo, kowe jiar ora. Bisa dadi perwira. Wong lanang ki imam saupamane. Ana ta ya. Aja celumah cemimi. Ana ta ya. Kowe tanganmu apa kok gegem kono ki ngopo? Kowe nyepeleke aku, ndarane aku ora iso nrama apa-apa. Ana ta ya. Jaipong ya mumpuni. Mumpuni. Gendeng merabot ya bang. Jelas sini. Ngono ta, Pak? Heeh. Gendeng dolanan sansaya. Kok nyepeleke karo aku? Engko nek Jaipong dihot ngene ngene. Iki bapak ne ora trimo. Lah iki sing pengen kemandil pantil. Bapak menika calon putra mantu pecel. Iki putra. Nyuwun pangapunten bapak. Kula benjangan bakan ngopeni pecel. Bapak sungkem sik karo bapak sungkem lho. Bapak lepat kula nyuwun pangapunten bapak. Nggih nggih. Eh. Wis sungkem kok kaya ngekebal. Lho lho Pak, gelem karo anake ya kudu gelem karo wong tuane. Halo. Rabi ki ra mung rabi anek. Okeh lho, wong nduwe bojo seneng karo bojone, karo wong tuane mamah, karo maro tuane wani ra gelem ngopeni lho. Lah kok semboyanmu gelem karo anake, gelem karo bapakne, geleman banget kowe ning kono. Men kena nggo gentenan. Piye urusanmu? Ra pareng nakal ya cium. Cium pede. Ra apa-apa, ger kulit karo kulit ra apa-apa. Meneng kowe. Ala kok ya. Lek ngambung kok modele kaya babi. Lah apa? Ora dosa ya wong padha lanange kok ya apa-apa. Eh, kowe iki meng padha karo nyurung ceri ora apa-apa. Tidak-tidak bodho. Oh, jeh niki pernah peningset, Pak. Hai, matur nuwun nggih, Pak. Ya ampun. Ya Allah, Bapak. Nek aku jeguk barang iki, Bapak wil-wil aku. Wil-wil bokong. Ya Allah. Itu gabus. Bapak kok suaranya kayak kayak meme bantal ki. Rumah saku kayak bokok ti. Lumrah iki nek ditutur rak plek ngono ya nek buk-buk. Oh alah. Tresno tulus netyaningku bekas moho wong telu kuwi. Bapak mboten nembang. Wah, aku ki sting tukang ngabani karo Maido. Ayo. Ya. Yo. Iya, iya. Monggo Pak Hartono beksa, Pak. Yeah.
ayo. Sing nyuwara Mbah Waluyo. Lah ngopo? Hah? Meh padha nek suarane. Heeh. Bar niki Mbah Waluyo sakniki. Grayanan. Ndak ya ngono kuwi to. Karaktere benten. Hajat tanasat srong. Yeah.
tara setroneng ati dadan luntur soyo mana ati ngaku kowe dadi karwo bunga asmara. Wis ngono kuwi lek ngerem. Ya ngono kuwi. Suwo gecek kan. Kuwi jenenge melar kagok. Melar kagok. Sampun pun SDN. SDN napa? Napa niku? Sendikani. Oh iya. Menika sisih kiring kula wonten kang ngrasakaken lewu. Oh monggo. Monggo dipinangkani lajeng. Dipinangkani lajeng. Wong telu do lewu kabeh ngono monggo. Dipinangkani nggih, Mas. Niki kula nggih beca barongan Kiai Sukimin. Kuwi lek men lho ra sembrono lho. Kok barongan lho. Dadak merak. Dadak merak apa dadak maoni? Ayo. Yo. Lek Pak, langsung iki. Langsung. Lah. Yo. Goyang sing hot lho, Jas. Digodhok. Sandal sandal sak panggung dicoba nih kabeh. Anu kowe kene, kok ndak mah. Apri kok nang etal aku tak cerak dalange nang. Eh kuwi sandalku aja di modali. Wis aja golek sandalmu donan semurak-marik tekan ngendi-endi donan. Oh, kok kok yeah. Lunggu. Aku cerak dalange hawane kok adem ayem ngono ya. Eh, sing bener sing niteni wayange, wayange ora di anu. Urutane lakon urutane. Mulane penting ngocak asik lho. Noh, abre. Ngapa? Darane arep nyolong wayang. Ora sah lho, engko nek klimpe ya ora apa-apa. Iki saya ngendar jauh-jauh dari Bali lho pengen ketemu sama. Oh, dari Bali. Oh. Dari Bali. Ketut. Namanya siapa? Ketut. Ketut. Lah, iki tak mangi ya. Iki nek Bali Bali arep gedhi semene iki ora supit. Oh. Yo. Mosok to, Mbah? Gue gak percaya. Oh aku gak percaya, mungkin emang foto Mas. Weh. Gak di transfer lo ya. Berarti saya kembali ke anu ya Pak. Apa? Apa jenenge? Sami kali Pak Artono nyambuti damel nggih wonten Bali. Ayo Bali. Bali kuwi ra iso periklanan. Iki jenenge Mas Ketrut. Dadi Bali kuwi ra iso muni T iki ora. Upamane Pak Pak Hartono ngono kuwi Hartono. Hartono. Upamane ngatur-ngatur kuwi ngatur-ngatur. Iki nek biayi Bali ngono dadi ngatur. Muni metu ya metu. Tu. Kuwi saking kuwi lho karo mindolai saking kuwi bujel kuwi sian kuwi. Mas, mbak kira-kira mbok tampa ora Mbah Menek kaya ngono kuwi. Mas, ya bener wujudku elek aku rayu. Ning babak kan Subasito enggak nggo iki kudu hakku lho. Ora apa-apa, hes. Kabeh wong kon ngambung, kabeh wong kon ngambung. Ya mboten ya ora tekan atiku arep teko wongku bosok tekan kuwi ya cek ndek nggo nggo. Lah wong kono kuwi banci syariah kok mbok. Lah ya, banci syariah kon kabeh wong diam. Sing ngegram Mary, sing ngegram Mary. Garwane ana ki Mbak Sarah sono dadi oleh dikeparnake nek arep diambung. Eh tak mongi nek kowe ngambung kae ora apa-apa ning nek kowe ngambung iki kae sing apa-apa. Lah genah kaya. Jane ya ora apa-apa Mas karo kanca nempel ngono sak ora karo kanca nempel. Nempel wadoke. Iki sidet padoke wak wedhus karo kancane ngamur. Ayo gele wong. Bung. Ya. Aja dek. Ya iya Bung. Anu pol kok wong. Saniki. Lek iso ada dada. Nganggo tok gentok ngono ya. Kok nek kena garukan malah. Nganggo jaril men. Pak polisi lho Le. Eh Pak polisi pundi? Kae. Oh je Pak. Masih bersama Trio Pak.
dana lewung sudah cair. Disarati sik lek men. Ya. Tukon bobok, tukon pilih, selaris. Itu kan apa nih kono? Bobok pilih, selaris. Wah, jauh tiru-tiru. Itu biar apa? Kleru. Bobok kira obat pegel-pegel. Bobok. Pilih kira obat ngeluh. Laris itu ben wong dagangannya laris. Ora dagangan, kono kan dagangannya kene. Kok gue melu-melu. Ya Allah, kan. Liannya mes laris yang belas rung payuin. Lah gue buntu, wak. Koyokan. Buntet. Iya. Ya. Sembahan berkah barokah lumintu. Terima kasih. Sabda Pandita. Jane kowe neng kudu salurane. Heh. Kuwi saluran banyu. Apa? Sabda Pandita Ratu. Lah ora sempak kamu sama banget jange. Kompak kok sempak iki lho. Sempakan dikompak berdua. Oh. Nek mbek Kangsen dulu. Nek mbek Dedek iki mbok ya sing kompak nurnya. Jangan permalukan, jangan sampai kredibilitasnya hancur malam ini. Dan ini kredit apa tadi? Ya kok kredit apa, maksudnya kemampuan gue, Ses. Yuk. Sabda Pandita Ratu Mresliramu aduh, hati ya pengen siseku aduh. Aduh. Mugi Gusti Nglilani tresnaku bakal kinowo selak ijuman piye kok miring ki piye to iki wis tak ewangi nonyo kok gemes aku lah miring iki nek ora
di ngono ke orang anu. Ono minggu jati lek kok. Ora ngono aku aja. Elisa. Iki aurat lho, Pak. Aja tiru kae kae jatil kae iso pindah geger. nggih kae susune lek men pindah kelek ki mlakune ngene. Ya Allah murat marut to. Aku rasa demes kaya Elisa ya. Lah piye to? Nek apa nyandang ngono kok kaya ana polisi tidur. Mereka ya beda wae. Ora polisi tidur. Lah apa, Pak? Portal. Ada yang menonjol tapi bukan kemampuan. Ya mampu beri nak ketang telung minggu pisan ya fungsi. Telung minggu pisan. Aja sembrono ge nek ndarani dadi wis tau kan dadi disiram ora gelem eling. Dikapak-kapak ora eling ning bareng tinggal kancane nganggo truk. Ngenteni. Lah iso mulih. Kanggone wong sing wong suthik atine iki mah ndarani kanca-kanca ngerjani aku. Nek kanggone wong sing atine resik kaya aku iki mah mergo miminku musikalitasnya tinggi. Dadi tiring apa-apa iso. Alah. Coba to, Mas. Kok wis. Jane diringi apa, Pak? Apa ngono? Alah. Nek sakmono ki kurang cepat dari tempone. Tempone to? Heeh. Kudune sing Ya. Dadi staccato. Iringane tek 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 tek. Oh. Yo. Iki nabuhi sindan apa gropyokan maling? Lah piye jare tek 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 tek. Jenenge iki on tempo, on tempo. Latiku karo tutukanmu bareng. Nggih, Pak Guru. Oh. Dadi bareng. Bareng. Oh ya. On tempo. On tempo. Sabdo pandito ratu resi ramu tempo banget iki penak ning cendhe wong ki nyiksa ragaku di ngersik. Oh geser neng geger neng lho. Mang benake de nyusuk. Gah. Mungkin nek kon kulino penak. Gah. Apa kon nek rung kulino ki pancen yo kaya rekosu ngono kuwi. Palsu kuwi palsu. Kuwi nggo mengkurep kowe soalian dhewe kok. Palsu ane ra yo apik karo nggone ibu-ibu pesindan apik ngono lek men to. Nek ibu-ibu pesindan niku nek gater tak digur dikukur. Kukur. Nek nggone lek men dicopot terus diketek. Maksudnya gurem coro tau kalau jengking barang nang kono kan iso dikumbah barang susu apa tarangan ya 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 entek iki entek ke wis entek urung iki pon entek pon telas lho pon telas oh iya enten meleh niki sambel kemangi oh iya sindene ayo sindene sindene gawani jenengan apa jenenge ngetan ngetan genti etane genti etane genti heeh sapa iki Anggi, Mbak Anggi. Enji. Lek guyu nganti depe kacar kabeh. Bah, mbok rang. Silep godhong ganyong ya, Pak. Terus irunge mendel bathuke nono. Oh ya ora wong iki cetha ora ngono. Oh nggih. Oke, apa mundutan opo nek? Dibaca kowe bagian maca lho, Lek. Piye no? Ki Pak Hartono ya anu ana pamundutan, ana Pak Hartono nyuwun setya tuhu. Oh, langgam. Nggih, seko. Dari Bante saja Pio. Minta gending Pangkur Semarangan. Nggih. Dilanjutno Mawar Kuning. Oh, siap Bante. Iki Pangkur Semarangan nek ra Mbak Elisa ora mantep iki. Nggih. Niki meleh Pak Hartono nyuwun susi deman sing anu Mbak Elisa. Yo. Kabeh disentikane nyiji-nyiji. Nggih, sisan kae. Yo. Orang ku goro-goro soale. Orang iku ruwet jenggot kabeh. Monggo. Sambel kemangi. Langsung mawon to. Ya, langsung. Langsung ae. Alah imut-imut. Kelas piro to? Kelas setunggal SMP. Setunggal SMP. Rada isin ngaku SMP weh. Upama kowe wedok tenan kowe SMP semeteng kowe lek. Ya wis aku jenenge. Wo, nek SMP ra gur meteng wis merkata. Aku kelas 6 wis dirombong wong 18. Kelas anu ke SMK wis dirit. Padake damen. Ayo. Dadi sinden ya Evri. Ya bol.
terima kasih Mbak Cahayu. Mbak Anggi jenenge Mbak Anggi. Mbak Anggi. Iya. Weh. Langsung mawon iki sing mamurutan saking tuan rumah. Oh iya, dari tuan rumah sama Bante ya. Iya. Yang mana dulu? Kulon dari Padalang. Pak Kur Semarangan sik. Onji. Oke, siap. Dilajengke mawar kuning. Ayo lek ora kena ngrusuhi iki. Mangke sesideman pamundutan saking njen Pak Hartono. Mingkar mingkuring hati-hati dhuwur iki lah dan dhuwur e dhuwur iki suarane ora kudu acek-acek. Hati-hati nek gura-gura. Sone alas kari iki kaya Dursasana. Iya. Aku
pun pinangkani. Pinanipun. Kanthi persemarangan kasingaken mawar kuning. Nggih. Sinten Setyo Tuhu, Sesi Deman dan lain sebagainya. Monggo, sinten ingkang kapiji. Sopo sing kira-kira tekan suarane iki nek Gus Sinten biasa wae iki malam. Kuwi nek liyane Elisa nu sambung isor. Ayo. Nggih. Pun derek sinten sing ajengan. Sopo sing arep nangkan iki? Sopo? Setyo Tuhu napa-napa des iki Saras. Setyo Tuhu. Ayo, Mbak Saras maju. Oh iya, Mbak Saras. Saras. Saras 008. Maju, Nduk. Awa, mugi-mugi enggal Saras. Mugi-mugi enggal Saras. Lah saya edan sok. Enggak tahu, enggak tahu lara ya berarti ini. Hah? Kowe kuwi berarti ora tahu lara. Ora, Saras terus. Iki garwane sing jeder ya Nduk Elisa. Jeder. Sing hokail. Heeh ta? Sing drum to. Garwane. Janene kacek sringgit ayu aku, janene ya sing jadi judul. Heleh, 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 heleh. Jane, pamo sing nyawang ki permono no milih aku jane. Kuwi nek semene ora umuk ngono gatel kabeh Pak Wak. Mek-mekan. Napa niki? Setia Tuhu. Setia Tuhu, Mbak Saras. Yo, diwinangi langsung. Langsung langgam. Aku kang setia satu. Sembah nuwun pun dipinangkani ya. Sesi Deman wau niki saking Pak Hartono sesi Deman. Ya, saking Pamengku Gat. Iya, ya. Nggih. Ya, sesi Deman wong Bawani. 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 Nyendikane dawuh ingkang mundut sesi Deman. Nggih. Ya, ning kene to, Cek, ini mek tuh dibawa kok ditaruh situ.
kaya arep dadi dalang. Iki lho teknologi baru Mas Dalang. Ndi? Lho, lho mikir, lho rasa nganggo cagak. Lah nek kemis bebas hambatan ora nambah. Ora apa-apa nek wiwe. Ora apa-apa. Sesuk jajal nganggo. Sing ora nek wae apik ngapik. Sing ora nek sing tatu nek wiwe. Wiwitane handerek sang peki priya bagas kang olah budaya. Ganti Mbak Elisa yo. Sowan apa iki? Sowan. Sowan menyang kutha gedhe. Kutha. Nah, kutha. Oke. Sowan menyang kutha gedhe. Nang ya udu asli dadi muni kutha ya kutha. Nek nah, aku mau jadi bojone Ketut paling ya dadine Kak Handi. Ayo. Piye Tut? Kagadalah. Upama terapine ra aku sik piye ya Ketut iki engko gale. Dadi pancingane Elisa. Heeh, engko sing eksekusi tetep aku. Dadi kolaborasi jenenge kanca kan tubinantu ruk sinaruk to. Apa? Tubinantu ruk sinaruk, kul pinukul, pinukul. Bruk tinubu. Baleni, baleni. Tuh binantu turuk sinaru. Seneng banget dalange. Lah ya ngono meto sak apa basa Jawa sing ngeten iku to. Apa sing marake guyu apa lang? Tuh binantu. Rok binaruk. Oh ya, heeh. Kok marake guyu ngopo? Ora ora. Apa kan janggal pripun? Kowe ora marake guyu gur seneng ngrungokke. Yo lak ngono. Tuh binantu. Bandara teruskan yung yung. Ayo men. Selendang. Selendang kuning. Suara lanang, lanang, lanang. Kang saking Elisa, ditimbali, ditimbali pens-pensmu. Anje, suan pak. Napa nih? Su. Kok su? Keng. Su keng. En dada el ulu dalu pak Elisa kulo ngeven berat bisa ketemu langsung di malam ini minta lagu pramuka. Perahu layar kok pramuka. Kok pramuka? Perahu layar kok pramuka. Ya perahu layar matur nuwun. Oke bosku. Nah yo kuwi pramuka numpak perahu. Suara kurang permana. Wah, suara lenang, suara lenang. Lanang coba. Ning wasesa ngungro. Hai. Guys, hai. Ngebas. Kowe piye to kok iso lanang wedok iso ganti-ganti tuh piye tekniknya? Wong sing wewe singkirkan ngono. Sing sing ololok singkirkan. Kuwi lanang wedok iso ganti gur gampang mau ganti sedel tok wong. Ayo kamu bisa enggak ganti cowok cewek ndelok aku nih. Kan aku wanita. Ayo ndelok aku nek lanang. Tubinan tuh kowe mau. Apa sih? Redok sih. Angung romarang bendara. Lanang. Lanang. Dia Sulestio. Ini kok gede ngono. Lemet kok banget. Terus apa nih? Pijer. Pijer ngincang aki. Alis. Hareng-hareng ya. Bareng sing siji suara lenang, sing siji suara itu. Suara. Telake muntir no. Ora maksudnya wong loro iki lho. Oh, tak kira wong siji kok meteng. Lek imen suara lenang. Yo.
Yo. Siro kur sing bareng. Sara lo. Si, loro, telu. Terus. Piye to sing inuti Rama? Yo, yo pasti. Ayo teng brengok malah kaya ngabani trek atret. Si, terus. Siro lo yo, yo. Terus. Tresno. Si anu ya anu ya anu mau iso apik ngono ke. Ya. Hey!
sampeyan bos lesir yo swaku aku isih nang iya iya ateni salammu Tasih itu anak kula telu niku, Mbok Cange. Oh, lha nggih, sae. Ora neng pokoke cara bandenge ora guangrine, Pak. Lha nggih. Mbah Waluyo. Dalem. Niki gandeng sing jeneng hiburan iki ya perlu ning nek kokean ya ora apik. Nggih. Ya niki dicekak semanten riyen. Mengke dilajengke nek pas goro-goro. Siap, nderek mawon, nggih. Nggih, matur sembah nuwun kula tak neruske lakon sik. Nderekaken monggo. Anakku medun sik kabeh ya. Heeh. Wah, gak foto, nganggo prosesi foto barang. Ya, ayo nduk, nurus kita lakon di sini nduk. Ayo mak tak derake. Kandang nengkang sekarang kacung, mewah kembang kembang menor kangen semua karo. Tan kati kusuma mangambar-ambar ora kuku sing tupaku ngalon kalon kati kusuma lere meko membo batoro aja turu sore kaki ana dewa ngang jagat nyangkeng pokor kencanane isine donga tetulak sandang kelawan pangan wong melek sabar narimo iku bagianipun tan kawusuk manding pun teniku min sanggar sangar kena gancok kocabo melajaripun kelurah Petruk kantong bolong soho kelurah Bagong dipun bujung diring sang bolo diwo Kunjang kancing langit kelap-kelap katon Lirgin saya lisri sang nawe kandrung Sabaran ngatul wukir moyak maik mewur mengawur awur awurahan
tengarane ngajur kong makuru kongso kong makuru kongso tata kaya putula waro panjri teng turangka gesti rekata ingkang bojo layu sepit.